Salah si cine Pronfit Honda Tiger, plat nomor AD 6425ZP, Kopongan, nang jalur lintas provinsi, tepake nang perapatan lampu stopan Mangundikaran Nganjuk Kutha. Pronfit sing disupiri ambek Umanullah Nur Amalah, 26 tahun, warga Karanganyar iki, ujug-ujug Kobongan. Polisi teko Polsek Kutha Nganjuk sing teko, sempet nyemprotno alat mateni geni enteng utawa apar. Tapi geni terus mublak gede. Untunge, motor kloneng langsung teko bare iso mateni geni. Jare Said warga kono, korban numpak Pronfit teko kulon ape ngetan, utawa teko Metiun ape nang Surabaya. Tapi pas nang perapatan dalan Panglima Sudirman, Kelurahan Mangundikaran, Kecamatan Nganjuk, Pronfit iku ujuk-ujuk metu plotian geni nang tangki bensine. Dibedek, tangki bensine bocor, barek mesine kenek tetesane. Datine geni cepet gede, barek ngobong kabeh bodine Pronfit. Untunge, korban isok nyelamet nawae. Perkara tabrakan iku ditandangi anggota Polsek Kutha Nganjuk, sauntara Pronfit barek sing duwe digawa nang Mapolsek Kutha Nganjuk kae diperiksa. Ahmad Syarwani, JTV.